Pak De Gareng mriki Pak De Gareng. Ayo. Warung pojok yuk diaturake ngurmati Pak De Gareng tralala. Oke, yuk. Niku anak wedok pernah ini. Mbak Virgita niki. Nggih. Oh, jin. Pret kok diakoni anak wedok. Lho kudune bangga. Seharusnya niku Pak Dalang nuwun sewu. Pak Iya. Gareng niku malah seperti papa saya. Soalnya kan tadi kan disuruh sama panitia untuk mengumpulkan KTP nggih to, Pak. Terus saya melihat napa kelahirannya Pak Gareng niku 1977 nggih to Pak Gareng. Jenengan itu saumuran papa saya Pak Gareng. Jadi kula niku pantes manggil jenengan niku papa. Yo anggepen aku papahmu. Iya, Papa. Tadi aku diolok-olokin sama Pak Dalangnya. Katanya aku itu pacarnya banyak padahal kan aku jomblo, Papa. Sing ngomong nek pacarmu akeh kuwi sapa? Itu Pak Dalangnya. Betul. Loh. Sampai alhamdulillahnya aku. Pacar ki pacangan acara. Wah, kuwi lho Jadi lah ngerti awakmu to. ki kerep ketemu karo Pak Dalang beda-beda, karo kanca-kanca sing beda-beda. Dadi pacangan acaramu ki akeh. Ngono kuwi ngendikane Pak iki ngono kuwi. Oh iya. Dadi bengi iki sampean pacare iki Pak De Gareng tralala. Nah, Iya, bener iya kok, betul pacaran pacaran acara gitu. Nah, Iya. pacar iki saka tembung pacangan Pacangan acara, acara. ora kok pacar sing anu kuwi dudu. Sing kuwi berarti apa judulnya? Sing ana kedekatan hati Iya, heeh. dudu nduk. Dadi ketemumu ki karo kanca-kanca ki akeh banget ngono. Oh, lha sing enek kedekatan hati ini jenenge apa? Kuwi pacar napa Pak? Asma napa Mas? Pacar banyu. Tanduran. Kaya kitek kae. Sugeng Niki sampun lulus anggenipun dados sarjana seni insyaallah menika badhe S2. Dados sinden jaman sak menika. Ora kena sinangga enteng Pak De Gareng. Oh leres. Titele do dhuwur-dhuwur, do jenius, do pinter-pinter ngoten niku. Sekolahe wis dhuwur-dhuwur Nggih. ngentekke ragat akeh. Nggih. Sarjana kabeh. Nggih. Mila jenengan ampun kalah kali sinden, jenengan kudune ya S2. Yang perlu dokter Gareng Sebagai tralala. contoh, Kula dagelan pun S2. SPDP ya Pak. Berarti sarjana pendidikan apa ini? Sampun sekolah pedodel. Oh alah Mahmet. Iya ning cita-citane anake kaya panjenengane Pak Cahyo Ibu Kesi. Maksudnya sampean? Soleh-soleh. Iya, soleh-solehkah tur genah-genah. Nggih, Wonten Hani. Mas Bima nggih ingkang wonten pondok. Bima anake Boten sapa? Bima. Nggih. Lah nggih Mas Bram. Baik sing kok eling-eling guru biomoringa lho Mas Brahma. Nggih. Brahma Kumbara. Tak omong lek ora ngerti takon. Putrane sinten asmane aja bedhek-bedhek ngono. Lho, lah kula wae Streaming kula sing wae bersama ribuan. kula mboten bedhek, kula wae matur sinten? Bima. Lah nggih, Mas Brahma niku duwe kanca Bima. Ngoten lho karepe niku. Bima sinten? Bima kancane Mas Brahma. Kanca teng pundi? Lho, sampean teh kok Mas Brahma wong niku senes kancane sampean kok. Oh iya bener tak takokake. Ketake ning kono duwe kanca Bima apa ora? Enek kancane kobongan kok senenge. Ha nggih. Taruna ngungkuli bapa. Bapa. Putra-putrane Pak De Gareng luar biasa lho Kak kita. Napa nggih, Pak? Oh, kuwi mau soleh-solehkah. Soleh-solehkah. Ya Nek jomblo. ten Pondok Ngabar to nggih Mas
Brahma. Brahma. Kancane Bima. Nah, nggih kancane Mas Bima. Nggih. Kali semen Gresik, semen Bima, semen Gresik niku lak kanca. Nggih. Anak kula iki ya ning pondok. Pondok. Nggih, pondok cedhak omah kono. Oh ning Wonogiri kana. Iki sing barep sing nomor 2 wingi malah pondoke 3 sasi, Nduk. Lho. Pondok 3 sasi Ning sekolah Kostati kena tipes mondok ning kono 3 sasi. Wingi. Semari. Sampeyan ngawur. Wong sing jero rumah sakit duwe spesialis dhewe-dhewe. Lek umum kuwi nggene Dokter Un utawa Muardi. Lah Kostati aku yo cedhak kono-kono nggene tulang, nggene tangan ceklek, sikil ceklek ngono kuwi yo. Lah mula nganti 3 sasi Pak digoleki ora ketemu kok. Mula nganti 3 sasi. Wong sak kecekele kok. Matur nuwun lho Pak Yoyo. Keluarga harmonis, bahagia, sejahtera kaya panjenengane Pak Cahyo Kuntadi kalian Ibu Sukesi Rahayu. Luar biasa, tepuk tangan kanca-kanca. Nggih mugi-mugi mangke nggih Birgita menika nggih harmonis nggih. Kalian calonipun nggih ngoten nggih. Ternyata leres ngendikane Ibu Kesi. Napa, Pak? Suksese Pak Cahyo Kuntadi tidak luput saka tapa genture Ibu Kesi. Hebat luar biasa. Mula wong kakung ora entuk neka-neka karo Piyai Putri apa meneh menyakiti baik jasmani dan rohani. Lah aku sing gaene menyakiti ki aku kok. Malah ngaku. Jadi awakmu sing tukang menyakiti Heeh iya. tak dukung. Wis. Kowe ra ngrungokne lek ngomong sore mau. Nggih. Betul, Pak. Malah pacanganmu ku sing pancen piyayine iki jos, ngerti makna mencintai. Tegese tidak hanya tidak mensakiti orang yang dicintai, namun siap menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang dicintai. Lho kaya ngono kuwi lho. Angel golek piyayi kaya ngono kuwi. Seru, Nduk. Seru tenan. Angel, Pak. Jeru kok saka jerune akeh minggir kok. Ngampe ayu-bayu ben kok. Nggih. Itu lodo sing becik sing apik. Jadi seorang ibu ternyata sing apa Nduk jenenge topo ndongake seorang bapak supaya karirnya sukses nyatane kasembatan. Iso persis bojo kula nggih ngoten. Nggih lho. Bojo kula niku nek turu teng pinggir kali. Tirakat. Mboten nyat omahe pinggir kali, Pak. Bojo kula niku ora mangan sego 21 dina. Ngrawot. Mboten lah nek sego 21 dina dipangan kan wis ora enak kok, Pak. Mambu ya. Nggih. Sithik-sithik ora apa-apa ya, Pak ya. Segone mambu akhirnya dipangan Bima mau. Sithik-sithik. Ora apa-apa. Piyayi lek senior wis kaya ngono kuwi, plek santai ngono kuwi. Nyantai, Pak, nyantai. Terus kula remen kali panjenengan, jenengan iki sangat disiplin. Sing jenenge pelawak yen macak gareng, yo kudu nganti goro-goro mergo metune Ponokawan nggih goro-goro. Yo nek perlu nganti rampung kukut tok, Pak. Nggih. Jenengan niku? Nggih nek perlu. Kula tau nate kok nganti rampung mulih kalih dalange tau kok. Sebabe ngenteni bayarane dalang iki dadak ijol dhuwit iki lho, Pak. Ijol dhuwit ngoten. Tahu kula ngoten niku tahu. Ya aku ora lho, wong mboten. Ngalang kok diraja. Nggih. Ning ngoten niku bapak kula riyen nggih ngoten. Bapak lak cara manajemennya lawas ngoten. Bapak kula mobilnya Cherry. Dados bareng tanggapan ngeten nggih, mandeg tengen Bang Jun pundi ngoten niku. Bapak teng jero niku nggo amplop dilebokne ngoten. Celuk siji-siji. Ponadi mara, Pak Ponadi mara sing ngendang. Paringi amplop plek ngoten niku terus Yanto mara plek ngoten. Jiman niku jane mboten diceluk. Ning Sukadi omong, "Man, celuk Mbah Sukrone lho." Mara Jiman nu. Ngapa, Man? Jare diceluk. Urung wis keri. Jangkrike diapusi karo Sukadi ngono. Ngono wis biasa. Zaman riyen pancen ngoten, Pak. Modele dalang biyen iki sosok ngene iki. Kowe tak tambahi aja omong kancamu. Ning kabeh ya kok dingonokne. Strategi kaya bingung rumati ati. Nah, sae Pak ngoten niku. Nek perlu jenengan niku lak metode lama. Dicake sakniki nggih sae. Pak, ngoten niku, Pak. Saiki kena didoni yoga lek aku carane. Ya tembang aboting katresnan Bit. Nah, yahene iki pas. Wah, lagu aboting katresnan. Nggih. Mumpung niki penggendere menika nggih saking Ponorogo. Sida to, Pak? Oh, sida piyayi niki ra tau medun kok sepur kok. Ponorogo terus. Nggih. Lan insyaallah benjang tanggal 22 November menika wonten workshop
dalam rangka Hari Wayang Nasional wonten Ponorogo Mbak Lucy wonten pendopo mangke kula kalih Bu Kesi sing dipun timbali mangke siang workshop bengi dipentaskan pakliran Padang. Lucy nggih enten mriku niku mengke. Lah genah PNS genah ngladeni nusu. Catering. Oh nggih. Nggih. Ya Iki bawa napa? Ya bawa santai ae. Malam Minggu ora absen kok. Jarwane sulistyang warni sing wedok nembang sing lanang ngrokok. Roh kebiareng jagat raya Aku ndek bene nate anu. Wis. Nduk, Bir. Napa, Pak? Nate apa kuwi jenenge Pak Anom Surata sing ngasta to. Nggih. Mugi-mugi swarga langgeng. Amin. Neng UNS. Nggih. Neng kampus UNS lah Bu Kesi lak nonton karo aku. Anakku wedok Kesi nusul. Kene-kene nduk nembang kene ngono. Sing nembangi Bu Kesi sing ndrudeg iki kula. Lah napa, Pak? Lah aku kan kuwatir. Kuwatir napa? Kuwatir lek nganti nek klerune biyene kan malih kenek ta aku engko. Nggih. Ah, Bu Kesi nembangi ngimpi. Ngamburu ing awan-awan. Ngoten niku aku iso kaya salting dhewe malian. Napa nggih, Pak? Mergo kabeh wong nyawang aku. Aku nyumer rokok lek ngrokok piye? Iku anu, Pak, salting nggih, Pak. Bingung dhewe nggih. Mergo kabeh pengrapit abdi lho, nyawang aku kabeh kok. Niku berarti jenengan panik napa ada suatu kebanggaan tersendiri napa? Loro-lorone ya panik ya bangga ngono kuwi. Bangga. Kira-kira sampean Mergo sing ndi, sibu Mas? saged nembang wonten mriku. Panike. Sisi-sisi tanduk aku tak omong. Iya, Pak De. Ya ndak Iya, terusno. napa? Terusno Dik. Wis lali temane. Iya, kira-kira sampean iki sing ndi, Mas? Hei, Mas, we. Sing ndi sing panik apa sing bangga, Mas? Wah, ditarono sesuk gak tak bales WA-mu. Iya. Aja ngono Mas Deni. Oh, Deni, kleru ayo. Aja ngawur. Nggih. Deni suling. Angger syuting isuk nek kancane neng dek. Santai aja. Nih pertolongane HP ini Pak Bos sih madang kara ketika pagi hari ketok kabeh asline. Dlang nang nang ini no Tapi nganu Pak, jenengan niku anu Pak, pas goro-goro ngeten iki cocoknya ngeten iki Pak. Apa? Merosting anggotanya jenengan sendiri. Ayo. Biasanya sekarang kan roasting gitu Pak. Ayo ora mun tak roasting, roast pentil barang. Iya. Kaya iso napa duwe mun apa. Ayo. Hayu momong lair wae. Wis pelok barang ngoten niku arep tayungan nggih balungan apa iki Wahyu? Duh jagung-jagung. Apa meneh lho? Ora tau digarapi ya Mas Deni ya. Wong dhek WA karo aku kapan-kapan kula Pak. Oh iya. Dipek pengen digarapi ngantek WA ya, Pak. Kali WA ben ketok gen muncul. Iya. Niku. Ya biar. Hapsari suteng yang hendra No. Jaba lan jero
Monggo sak langgamipun Mbak Birgita Ayu. Dados. Aku bingung campur dipujekke Mas Muhammad Taslim kuwi enggal pulih kaya wingi-uni. Amin. Amin. Mergo pancen ya karaktere Madangkara iki siji ning Mas Taslim, ayo. Loro ning Mas Noval, telu ning Pak Heru, papat ning Mas Ajimas, 5 Mas Lukis, Mas Den. Oh, Mas Taslim bibar sakit. Bar dawah. Nggih. Oh, berarti go neng Kostati. Nah, lagi bener iki. Kaya saya arep ngoyak rono neh bener. Ndang sehat ya Mas Taslim. Nggih. Kayak ditelateni. Nggih. Apane sing ditlateni? Lah ngono lho, Pak. Wah. Aku rung iklan lho kan mau. Ya pir. Sing breges Mas tindang Irama seger ya.
matur nuwun. Nggih. Menika ugi dipun tenggani kalian kadang kula Mas Anggono Jaipong. Wah, Mas. Kaya pas prei Mas jenengan. Matur sembah nuwun piyayi le bagus lahir nganti tekan batin. Ha iya. Mbah nuwun Mas. Pas prei niki wau saged nusul mriki. Anggumun anggar pengendang Jaipong kok ganteng-ganteng ya. Nggih. Tenan, ngendi-ngendi ganteng-ganteng. Oh, dadi nek pengendang Jaipong iki di mana-mana pasti akeh ganteng. Rata-rata ganteng. Rata-rata ganteng. Sampeyan ora ngerti jenenge Nanda Abdi Solo. Oh. Mbah nuwun. Lah menika Mas Gareng, minangka Mbak Lucy matur nuwun sanget jenengan ya kersa nenggani nganti sak goro-goro wong jenengan jane pamenlimbukan tok jane sah lho, Mbak. Mergo tresnane karo abine lanang kuwi lho nganti. Nggih, nggih. Niki lho enten sing ngersake karo Mbak Tuti barang mendine iki. Saking Pak Lurah Manjung Magetan. Assalamualaikum Pak Cahyo, sugeng dalu, sugeng enjing. Nyuwun gending kangening ati. Ya, nggih. Kangening ati ingkang nembangaken, Pak. Mbak Tuti kali Mbak Lucy. Lucy. Mbak Lucy. Oh nyokek. Oh, nggih. Dereng. Oh, Pas niku ora mlebu kok, Mbak Lucy kok nggih. Sik karo awakmu anu ya. Tang Aduh Mbak Tuti. Oh ya oke, Mbak Tuti dhewe. Oke ya wis ya wis. Oh nggih, dhewe. Mbak Tuti ora gelem dikancani ben ketok jare ngoten. Iya. Ben ketok. Nah iya lek dikancani jogete ya ora padha. Ayo Mbak Tri Astuti Retnawati bareng jumeneng lundurin langsung bingung lho. Ayo. Titik. Nggih Pak Yoyo. Nggih. Niki saking Pak Lurah Manjung, Bu Lurah Manjung, langganane Madangkaran niku. Mesake kangening ati. Duet apa ijen to iki? Sendiri bisa, berdua nggih bisa. Kalih niku lho Pak Gareng maksude. Bisa sekali. Oh, Mbak Tuti saged. Sampai iso ora? Lho ya genah. Mboten. Ya, ngemene wektu ya kangening ati. Dados monggo Pak Lurah Manjung sugeng laras. Yo.
Biaya baru. Aja Duh, piye to kuwi koclok. Ayo malah joget-joget. Mbak Lucy, ayo Mbak gitu tutupan, Mbak. Ben fungsi paru-parune rene. Ah. Ya no, malah semangat kula. Semangat. Ningali Mbak Tuti. Nggih. Maksud ngoten niku. Sisi kok nggih rada nurun kula. Sulayane. Mboten niku kreasi kok karya kok. Oh, nggih karya. Utawa ciri khasnya pancen ngono kuwi. Iya. Memang harus punya ciri khas. Iya, wis ciri cek ora apa-apa, cirine lah khas. Yo ciri khas. Sing penting tetap semangat, Pak De. Nggih. Semangat. Tetap semangat. Padang. Semangat. Padang. Nembang apa? Lah apa kersa? Pak Yaya, Pak Yeye. Derek jenengan. Derek biasa sing komparpor karo Mas Noval. Apa kuwi? Apa kuwi? Yes, pokoke ala-ala senterewe. Ora nganggo senterewe. Oh iya. Berarti sing ure mau rong enek Mbak sing ngono kuwi. Skill dhewe. Sing paham iki mung kowe Ronopal antarane. Oh iya. Iya, perkara nyata, yo. Nggih. Napa anu apa iki jenenge iki? Podang kuning. Podang kuning senterewe. Di alase enterewe kadek ben. Sing paham mung Nopal kok ya. Pinter. Ya nganggo silake gentenan sing silake. Loh, iki masamu nyuwun sewu, ketoke sampun radi uzur tapi lincah niki. Lincah nggih. Nggih. Ya kok rada iki manukat sore mau nyapa. Bujur, ora bujur, beda meneh. Tapi estu lho jenengan niku lincah. Cek gitu. Iya cek-cekan wonge cek-cekan. Mek sore mano kaya wong pikun. Padang. Sing tenang wis padang. Ha nggih. Ning langsung mawon lho nggih. Nggih. Langsung ben sabawa. Langsung atraktif jenengan mangke. Ya, langsung akrobat. Nggih. Monggo dipunaturaken podang kuning nun sewu. Ayo. Ora krasa esuk apan nganti
keluyuran golek sing tak sayang. Mopeng-mopeng minderan bumi teri. Ya ora krasa esuk awan nganti wah ngilo masih. Tangane ngopo kuwi? Jagane, Pak. Lagepen. Ndurin langsung. Hai. Kok niku sing kepengin ki Tuti kok, Pak. Tuti iki wah ngerti Mbak Lucy joget ngoten iki kudu arep ngadeg niku, Pak. Wah, mboten niku bagiane Tuti, Pak. Niku nggen klasik Mbak Tuti niku. Mas Nopal iki mari kilap kok. Nyapa? Mari kilap kendakane. Sekilape nggon ngendi? Pinter. Skill dewa. Tok tok tok. Kowe seneng? Apa iso? Seneng. Sampeyan coba jajal tesen. Mbak Siti seneng karo Lepal. Oh, seneng skillnya hebat. PN. Yo mesti to. Dadi ora apa-apa, tak peki ora apa-apa. Heeh. Tak percaya kan nggo pengendang Banyuwangi. Jenengan bintang tamu nggo pengendang dhewe lho apik. Pak No, ya Pak No. Ya Pak No, sewayang awak. Aku sangke wedi kali pola Lucy helman Pak kula, Pak. Napa? Antisipasi gagar otak nggawa helm. Wedi kali polahe Lucy niku aku. Sampun Mas Petro. Sembah nuwun nggih Mbak Lucy. Mas Gareng. Sangat energik sudah menghibur warga masyarakat luar biasa. Pak Gareng nggih mekaten matur nuwun nggih. Nggih. Nggih, monggo menawi badhe dandani listrik sebelah mriku blangan. Mboten Pak. Nggih. Sembah nuwun panjang puyungipun. Sami-sami Pak. Selamat sukses kagem sedaya para warga masyarakat ing wewengkon Bungkal. Amin. Ponorogo. Amin. Mugi-mugi sembada kang jinangka rahayu kang tinemu basuki kang kaesti. Amin.